Iki cara-carane lor adat Jawa kuno, cara-carane penyerahan kembar mayang. Wis. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Siap dimulai lo. Saksikan terus. Niki Dusun Sidorejo. Jangan lupa subscribe lor. Tonton sampai rampung. Oke, leres dalem Pak Slamet mriki. Wonten sedaya panjenengan sarane kula kagem Mbak. Nggih, jenengan kase sepakaten nggih kula semanggahaken. Nggih, tapi nggih niku reginipun awet sanget. Nggih, reginipun digampang sekota. Nggih. Sinoso awes nggih napa sedaya. Kais, tapalo siji, ngatur apa kesudahan. Mantep kosong, kais. Bahkan bisa keto itu kantong-kantong ngadin sang. Kau kata santo waringin sakitong ngayami ngayomi sana sejarah itu nih. Rampung lur cara penyerahan. Kembar mayang kepada tuan rumah. Kembar mayang ki bakal digowo di telekne nang jero kamar karo tuan rumah. Gue tak tontonnya dhewe ya, guys. Guys. Di telekne nang kamar tengah iki lur. Ben primpen sesuk metune iki. Dempo ra iki. Kembar mayang iki metu meneh sesuk lek manten wis teko. Wong ya manten. Ora kamari enceng nang ngono. Rene tarik ngalor, tarik ngalor. Nah, iki rada ana dadi bapak iki. Rada sesekithik ya ora apa-apa karo kancane dhewe ya. Enggak. Kene didem. Ya, cik loro meneh. Ya sama sing ndak kuwi. Iya. Mari lur. Kembar mayange kabeh cacahe papat iki lho. Wis diserahne karo tuan rumah. Sesuk bakal dinggo nemokne manten utawa nemokne anake. Anake. Ya, anake Pak Sugian iki. Sugian. Jenenge Bapak Sukijan.
Iya. Wes kowe metu aja, benane. Iki ditekon ngendi iki? Sesuk ditekon sing duwe. Jarene. Tak katok. Jam. Ngono lho dikene kono lho sing cukup enak. Dak katok apel. Ada kursi. Oh. Umar Mayang disimpan nang kamar tengah itu. Iya, guys, ini guys. Di sesu di tokne lais. Di maju mau. Kemanten teko. Tinggu ngomjongi. Calon kemanten. Iki nang yang kamar nang mung turu, guys. Jam. Sampai buat bone wis bengi, cukup guys. Ngantuk. Silakan. Sesungguhnya kalau digas, ini orang mengenai gas. Wis ora paling, Mbah. Ora, salah sing katok iki ya, ras deng. Ras deng katoke. Ditutup. Ampuk, guys. Ki kembar mayang sementara iki di tutup ambek kain apa jenenge jari jari ki ya ki enak turu ki ya iki ditutup ambek jari. Apa? Petani desa. Iya, petani desa. Jadi kembar mayang ditutupi ambek jari iki lho. Dadi iki dibuka sesuk lek wis digunakne ya kuwi tinggu ngombyongi kemanten. Wis cukup semene lur ya ki kontenku mengenai kembar mayang. Muga-muga kanthi konten iki ya ki bermanfaat kanggo sedulur tani sahabat tani, sedulur desa sahabat desa. Mbok menawa ana kurang luwe lur dari petani desa minta maaf. Di sini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dan sampai bertemu kembali di channel yang sama. Matur nuwun.